baik ke selawase wedok kalah bilangan. Bujute mbak ditanya mana? Miku jajali. Yo podo tiba no. Neto penak. Rejo aku ngelari nyewa lorong ngene iki lho. Yo mening to. Yo ora, Mas. Yo sae. Ayo wis piye iki ceritane? Wis bengi iki. Ayo wis bali bareng, Mas. Ayo. Oke. Pindah aku bari ini. Oh iya iya. Taman dhisik gak apa-apa. Sitok-sitok sik ora apa-apa. Yo jajali gak apa-apa. Ayo. Jajali mari iki sapa iki? Kateni ya, Leo piye iki Mas Lorandi? Mas Lora. Dadut ah, bedhela teh mari iki. Bedhela jajali. Padahal beda waktu ya. Ayo, ayo maju rek. Abi panitia nulis kon maju. Hop, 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 hop. Panitia, hop. Lorong ayam tentrem. Hop, iya iya. Piye Mas Peko? S S. Oh iki maju iki Mas. Mas Peko. Akon ay. S S. Aku ini Mas Peko. Piye Mas Peko? Sari Rati. Mas Peko. Maju, maju, maju. Ayo. Mas Adita supire maju pisan bareng Mbak Arek Loran. Pintu warung entuk tentrem ngono. Sari roti sari roti. Lola. Iki Loran ri. Eh Loran. Tak mau penyet. Ayo. Dong dong. Seram ben. Nah gitar spill. Yuk. Apa gimana? Kaya ada sih berontak modelnya. Mas Peko, udah apa lagi? Itu uang dia. Ayo, ayo, berjago pak supir. Ayo disek Mas. Kabe robot dia orang. Sama disek Mas. Orang pantas belas. Eh, kori kok gini tiba. Oh, enak jalan. Lampunya yuk, Pak Pir, maju Pak Pir. Lampunya buat balik bareng sampe arah-arah pengen kita rukun. Sampai kembut Rejo aku mau rukun. Pulang-pulang. Ya rukun dan nyapa ruwet. Nek, arah-arah betul-betul masuk. Pokoknya gini apa ya rukun? No, no. Burung. Gak masuk, bes. Mas Peko, masuk. Masuk. Official. Wong ku gari, wong ku gari kok. Irfan Nanda.
from 69 sing dhuwur joko kabel Mas. Pandan siap. Sepurane rokok entek yo. Sepurane sing akeh. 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 Sepurane sing akeh.